Senang Paujan ya gini ya. Nah, Senang Paujan di bapane. Bapane Paujan endi? Paujan dudu Paujan. Paujan, Paujan. Ah, ya. Wis. Kang ono nendi kang ono? Ning kene ang. Sok. Kok ningguri kok waya keloro. Sekian tuniba ning kajung Paujan ya. Sedurung lan suwise kula nyuhun agung imbang abunten bile Gatut Aji Sepuh bile Sepuh Pangreh pengembate praja tentune kula ngucapaken permohonan maaf dumateng sesepuh kang ana jumeneng ning wilayah jembatan Relong Cepaat. Bokat nadar gaul kang sing kula lontaraken iki kurang tepat kelawan kurang pas karo ahli sejarah kang sing ana jumeneng ning wilayah jembatan Relong. Kula mulai mawon ya mi kangge Mama Ayok gini ya. Dimulai mawon bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederek sepuh mbak anom kula niki ngemban salah sewijining duta wirana. Duta pengucap wirana kengkenan. Pengucap. Kula niki pengucap kelawan kengkenane saking Sema Ayok. Ngucap tuni bang lontar kelawan kegawaning waktu Ma Ayok iki ngucap karo kajung Paujan. Bengene kajung Paujan ku niba sing akhire rahine purak parek mungkar nambung tuane eman ning putu kung grentes ning sejerone batin duh nang jan boga tuni babesuk ana hajatan sira bakal tetumpakaken ning sedhuwuring singa Depok lawan Mayok ngucap menang ning sira wasya waras mulia jati-jati ten mening muluya kaya mau semua pengen neplok karo dodol sekin teploken mak teploken waras kanang waras waras maha nadare sampean dikabulkan maring Gusti Allah jawa jala jadi semua orang dia utang gini karo Senang Paujan wis ditebas yang kok boroman karo Senok Repa tuniba maning karo Senok Repa Senok Repa pengen ikut duit kelainan orang waras ning kelamine akhirnya ngucap maning mayoknya wong eman ning anak utu ngucap duh nokosnya besok waras mulia jati-jati temening melu ya Mak Ayok ngucap pengen ngalungi Kang Ipang Kendang mene Kang Ipange oh mene wis dikalungi Kang Ipange kalungana disit kalungana soko mendek bang mendek Ipange mendek segi ucap kelawan gerentus batine sampean nadar dikabulaken maring Gusti Allah aja wajala jadi tetebas mawon Senok Repa kacung Paujan wis waras mulia jati tetebas mawon dewa yarang utang akan menusa ugar de utang aja nagi-nagi ning kelas bantale aja nagi-nagi ning dalan perapatane tetebas mawon sekar kentar sekar kentire yen sekar arane kembang kentare kegawane angin kentire kegawane bayi budak lukar babar luar Nang apa sih? Ngenes. Watur lagi bahagia kaya ngenes. Ngenes siapa? Ngenes. Nang apa sih? Nang, hari ini kanak-kanak wong luper nakaul kenteng kecap abad sanggane. Iya. Enteng aku luper nakaul. Abad sanggane wis dipai kesubut. Bagi loro siraku walidi. Wis samaya. Wis kau lewis wis ya wis sing ora kebagian mengko sore ya mengko sore tetundaning pasaran ya dewane alhamdulillah mi mayok matur kesuwun ya acara kaule wis dilontaraken babar luar sekian monggo iya.